padha mlakune padha sehate. Ya to, sepotke Nugroho Laras terus. Jaipone. Selamat malam, salim dulu dong. Sugeng dalu, Iya. Mas Catur. Guys, ala. Jan. Dasare dalang enom, Mm-mm. dalang muda, petuk sinden enom nek ya wis trep ngoten ta Mas. Nggih leres. Lah nek dalange muda petuk sinden tuwa lah. Lah, mikir ngapa mati ora apa-apa. Didemak ya. Niki pun tergantung amal perbuatan. Iya. Nyatane nggon aku ya ora piye-piye. Ora apa-apa. niki pun pejah. Iya. Mikro sida kanggo kok mati to. Lah, nggih. Kelarison batu entek. Ah iya. Alhamdulillah. Loh, kamu kok enggak salaman sama aku kenapa sih? Loh, salaman. Kamu enggak kangen sama aku? Nyun sewu. piye? Nggih to. Secara di panggung pancen panjenengan niku paribasan ketua kula sutradara kula. Heeh. Ning secara umur kula tuwa kula. Nah, terus Jadi maksudmu? nyun sewu ketemu dalang enom aku ya ora gage-gage, ora monggo, ora ngongso kaya kowe priya. Nek dibayar Gelem. Dibayar kok. Ya ora tetep salaman dulu to Langsung sayangku. Mas. Util banget. Tanganmu saya kasarmu kok nyambi ngunggahke wedi barang kok. gagah wedi niku sakniki. Dan kaya kesangeten lho. Lah, Jane piye? kriteria nderek Nugroho Laras ki apa to jane? Gampang. 2 tahun lho nyan gawe kula. Nek babakan rupa aku lho ya ora muciwani umume wong wedok liya. Ora kalah. Suara kabisan ya apa? Apa kudu sing dijak ki apa gelem dijak jajan bareng apa dijak terus kok? Sing dijak kriteriane siji. Apa? Pokoke wedok. Bosok. Yo. Suwe ra ketemu saiki. Soale kok sing ngendang kita Heeh. kan garwane nembe anu Bar-babaran. Putra Alit. Heeh. Lah mestine kan ya akeh traine to. Iya. Hawane nek pengen jak VCS karo aku terus. Video call silaturahmi iki lho, Jas. Silaturahmi. Aku mak teratap. Perkara liyane do ngartekke beda Senengane kok. gumantung menungsane. Dedeki. Wah, iya. Ing alhamdulillah dalu menika pinanggih Mas Catur wonten ing Jetis Klepu. Ceper. Ceper Klaten matur sembah nuwun. Kula dongaaken warga Jetis Klepu. Anak, Sak sampunipun ngawontenaken adicara bersih desa merti dusun Sadranan. Dalu menika tansah pinaringan dirga yuswa. amin. Rezeki ingkang gangsar berkah barokah. Iya. Tutup momong putra wayahipun. Amin. Ingkang olah tetanen nggih panenipun melimpah. Amin. Ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. Nek anake metu lenang dadi lanang tenan. Nek metu wedok dadi ya wedok tenan. Cocok. Aja kaya kowe. Ya kowe kok. Nah, aku arep ketok Piye, tuwa kae piye? gurat-gurat kecantikanipun tasih wonten. Masih terlihat Lah. tenan. Lunturnya itu lama. Lah, dadi nek gur brondong-brondong ngono mesti pengine lek ngejak dolan kaya-kaya ngene iki, Heeh, ngene-ngene iki. upamanya, Nek heeh. brondong, Heeh. ning nek ukuran sing wis menep atine. Heeh. Piye kakung sing pengen menep atine urane kon-kon mesti sing dipilih Mimin. Mimin kae ra ayu. Ning nek mosor rendeng gelem menake gendeng. Lah kowe iki wong wedok ayu kok le ngersake gur bangsane Mbah Hatem, Mbah Harjo. Lah, tuwa ya tuwa, nek tuwa tok enom malah kerokan karo glegeken. Kabarnya bagaimana kalian berdua? Kula sehat, Sehat. walafiat. Waras. Waras. Menawi Mbak Mimin ndek wingi bibar. Apa? Opnam. Mimin. Operasi sesar ndek Alah, wingi. Nggih. Sesar. Selangkung dinten mboten makarya niki
Kedua ya jas aku muga-muga iso tekan gara-gara. Oh, kudu tekan gara-gara. Aja marahi teratap to. Ketang tresno kula kalian warga cetis klepu. Niki pun paringi sehat ya Allah. Wayah ruwah kok malah awake kaya ngene jenenge apa? Aku ki apa disantet wong mergo aku artis populer apa piye lah. Alah lambene. Niki pun sehat. Sehat tenan ya. Gernengi tangga karo padu karo maratuwa pun banter niki. Lho, apa ndi maratuwa to, Mbak? Princess. Maratuwa kula wit ringin. Wong edan. Lah bojone Banaspati. Waduh. Wong rek Sugeng rangah. kula katur Bapak Arianto, Pak Bapak Wakil DPRD Kabupaten Klaten. Enak. Bapak Lurah, Mas Mustofa. Bapak Haji Mustofa. Amin. Ayo juragan rumah makan loh Mbak Yu berdua. Sop ayam Pak Mi, pinggir margi. Saya Rene kok saya enom. Sop Bapak Lurah kuwi. Ternyata aku lagi ngerti. Apa? Oh lah iya wong jamune ya ganti nom aku ya. Oh, to. Nek kuwi aku ora roh aku. Mbok apri mbok wis ra kaya ngono kuwi ame dhewe Loh, kok ya. aku ora Pak Lurah plek lho masamu. Oh, plek to karo Pak Lurah ki. Mula Mula Pak Lurah ki tak godhong kok ora kersa ngantek rahimku barang kram kok ya. Ora piye-piye aku ngono. Rahemu arep ketedun ngono lho. Teduni wong lanang. kowe iki nyamur. Bakunipun sedaya warga pinaringan Sat Bagas Waras. Bejo donya bejo akhirat dampel anggenipun pados pangupa jiwa berkah lan barokah sing wingi nengan karo keluargane karo tanggane aja nengan drengki srai jael metake dawen panas ten pati upen diguang atine resik le nyambut gawe lancar lumintu wis amin ngene iki lho sing marak aku 12 juta ning jebuk iki. Kelas juta mulai ra gondas ya. Lah ya tapi kalian berdua itu aku gumen lho. Lah pripun ta? Nyinggung 12 juta, tak jak 12 juta mbok balekke. Oh, gelo kowe mesti. Lah kowe nang ndi ya? Lah yen yo kesangeten kok yo. Ya ngono kuwi 12 juta kon nginep nang kono seminggu ya kosek-kosek padake kok di pamrih. Apa-apa itu jangan pamrih. Perkara ku tanda terima kasihku kula anu asok glondong pengareng-areng pasrah jiwa raga niku rak kerelaan kula mengke punah. Apa wani karo bojo kowe? Nggih. Aku abrakan apa? Jeh, guyon-guyon kalian nglipur, kalian mlamerke suarane adik kula. Nek kula kan pun kundang talenta kula pun do mudeng. Percaya, Niki men aku kali ora main. belajar. Ajar lho ajar. Telek. Ini banyak sekali request. Menapa kemawon? Bintang tamu. Sorry loh, bintang tamu hebat nek kanca-kanca rada entrunyak sorry loh ya. Aku sing njaluk pangapura. Lek Inilah pentingnya piye? lebih pentingnya adab daripada ilmu. Nek dinalar kan lho, nek dinalar kan kuwi sarjana. Nek enggak ada adab, bintang tamu nasional. Kok nek gerak diwirang-wirangke. Ya mosok bintang tamu kok diman-min-man-min. Diman-min. Lah mewah jenenge ya Sukimin kok. Kok Ramanmin. Ayo pamer suara nak. Podang kuning ya. Ai. Ya. Mau ana sing ngersake podang kuning. Ya. Dasare Pak Dalang ki dosen pedalangan. Dosen? Institut seni. Sing ngendang ki ya dosen. Ya dosen. Ki sarjana semua. Yogane nomen-nom berkas-berkas aku seneng. Seneng nyambut gawe bareng iki. Iya sayangku. Alah. Nadyan wujuh temong peksi. Meskipun hanya seekor burung. Oh diartekke. Mung manuk we kok ya iso. Kayak manuk apa iki? Cara-carane aku manuk-manuk apa, Lek? Nek kowe iki ya labet. Lovebird ngono ya. Labet. Nek aku paling ora ya kenari ya. Alah. Kapian. Lah apa? Kuwi manuk goak kuwi. Gua sing anu wong mati kan lho, prinang dolan minta. Sembarangan. Oh alah. Kok burung hantu ngono. Omonganmu, mulutmu harimaumu. Apa-apa agung ayo. Padha-padha ngomong, mbok sing ngomong sing apik. Lah kandhanono Ngomong min. apik lho karo langsung dijabah Gusti Allah kok ngomong elek. Mulutmu harimaumu. Kandhanono kuwi. Aku nek ngandhane ora dirungokke men sepelekke Lah aku. wis sak tumangkari sak merak mbok hargai Pak Dalang. Kandhanono. Dalange hebat, sone hebat, Oh. sindane mumpuni, Oh, yogane bosok. Lho terus piye? Ngono go projone, go projo. Nggih to mboten lho. Bener. Bintang tamu handal Oh. 12 juta dihancurkan hanya karena
rusak susu sebelah karena nila setitik. Kebanget ngeten ki benjang apa wong hanya karya saja. Itu diutamakan. Dititiki meleh. Sedang wonten filter lagi. Sabar. Susu Tomin. Dalane kalusen ora ditan. Harus ada filter. Yo yo. Nesu-nesu kok anak rusak susu sebelahnya ini. Sebelahnya ora sebelahnya. Ning sing ngomong rembug susu sing salah ya aku ya. Lah ngapa? Lah kudu kan sing ngombe kan ASI. ASI itu 0 sampai 2 tahun tuh eksklusif. Betul. 0 sampai 6 bulan ASI tok tanpa makanan pendamping. Rasa dikai roti mari, rasa dikai gedang, rasa dikai telo. Karena ASI itu mengandung kolostrum. Tingkat kekebalan tubuh yang tidak dimiliki susu formula semahal apapun. Jadi bocah ora gampang kena leloro, gampang bocah pinter. Tur ibu yang mau menyusui bayinya kemungkinan kecil terkena kanker payudara. Mulai ku ra mau tak ombekke bayi, tak ombekke tanggaku barang. Kurang piye aku lho. Piye? Ayo kurang Ya iki ya dasare ya ASI kok. ASI ya. ASI no air susu iblis gitu. Dinggo kono-kono. Ora kanca yoga barang sing ra telaten karo bojone monggo. Kurang piye sedekahku kurang piye. Bedane kalih ngene ibu-ibu pesindan iku lho. Ana bedane. Nek ngene ibu-ibu pesindan nek gatel rak dikukur. Nek ngene lek men mboten dicopot diketek. Tak mor gabah tak tapeni barang apa tak interi ngono dadi ana gurem coro. Kowe iki yo eneng ae to. Pandemi katen kala jengking barang lho kok celkit-celkit dodok. Pisan custom wit ditenono. Sing memulai kalian lho. Kowe aja wani-wani lho. Alus iso garap kasar ya oke. Kowe nek metu lanange medeni lho. Kowe iki wedok lho. Kaya ya. Kowe iki bar operasi, kok bebret kowe. Esuk jatah kontrol muga bar wis ra kontrol karek sehat ya. Alhamdulillah. Ngomong mbok aja cepet-cepet muni kontrol Jenjang cepet kontrol. Nggih iki rekake anu loro selawe dina malah aku deturan. Deturan gula 20 kilo. Alhamdulillah. Kok edan? Lah jenenge wong tilik. Lah ya aku ya. Lah janenge aku tilik wis ngayul kok. Lah kok ya ora ngabari aku, enggak lah ya 1,5 kilo. Lah nggih, gak ndang didol pris lak ninis aku ya ngono. Lara kok Ya bisnis. Ya tutut. Ayo budget kena. Iya, Lek. Sang apa? Sing kira iki nek nyamuk aku karo ngeleki dua iki ngono. Lah kuwi kan nggo ngidoni kowe kok. Tak derokku mergo darbe pamrih apa. Dek Aris itu namanya. Lah Dek Aris karo ngeleki dua. Bar iki ngelek bonang. Duga-duga lek iki pakmu gedhe kok iki. Pakmu gedhe gundul mung dandan wedok Pak. Bule iki. Pateni pasaran. Ses. Halo, ses. Sesak ngono maksudnya kan cecek. Halus manis nengse maki. Ayo Bu, gentenan. Oh kowe pasrah pas nggon part iki kan agak susah toh. Apa sing Tunjukkan keahlianmu. Nyuwun tindakanipun Rama. Ya. Suara wedak lho ya. Anjen no, sing dadolas itu kok suara lanang dipamerke blangkrah apa? Men leb banyu ae no. Wah iya. Susu rusak sebelah mulai ya. Arianto mirsani lho. Lah Pak Riyanto men ra ngestreni apa ya ora tresno karo warga kene ya wong kesibukane luar biasa. Lah nggih. Apa meneh warga kene lek antu-antu kan. Lek antu indane kurang setengah tahun lho. Mungkin saged boten. Saking yo bintang tamu pipiler. Populer. Mula saka Menaka. Kok galak men ta, Pe? Masa enggak. Masa enggak kula. Iki bawa apa lelaku jan. Karakter Mbak. Nek gur apa iki sindenem jos-jos kabeh hebat-hebat kabeh. Nek aku gugur madani apa darani nyetel kaset. Darani sombong. Darani gugur nyetel kaset monoton. Lah nek karakter ki nek suarane sing piye lho, swaramu ki ra bener laras kok iso
karakter. Iki menghargai sing suarane ora patek becik, men dia ora minder, gedhekke atine. Oh, ngono kuwi lho. Pinter men ora kowe iki. Pinter nutup wirang. Ya nak. Hang goleki si podang jeana. Mek nggo nyekel mek nggo tangan terus ta, Lek. Kabotan 80 gram. Weh, sombong. 80 terus iki. Cilik oke Mas tuwa iki reng pelek kok. Kowe ngerti iki Mas sepuh. Dadi ndak 30 dina nyepuhke. Cilik oke antep. Ora gur. Lah yo kan nek sing Mas enom gur 250. Ah iya. Niki 600 kok. Terima sapa? Rupiah. Sopi. Yo. Tiba bunga hatiku nyanding bisa Luar biasa, aku ki salut tenan sama kalian berdua. Lah pripun to? Terbukti sudah berjalan beberapa tahun kalian berdua itu tetap menjadi sinden duo yang solid. Makasih Kakak. Ora ngerti asline. Ora piye to? Mikir tak lem ora gelem lho. Kula nek ra ati segara. Ora. Kok mati ku digawene Gusti Allah. Heeh. Wis rujah rajeh. Ki apik gurupane tok. Kok bosok ngono. Kowe gak mbok ngelingi, gak ini bar operasi. Apa? Urung biuse urung ilang. Aku jaluk ngapura ya, Dik. Lumpurku jaluk ngapura. Jenenge ra sadar nek sadar ora sudi. Nyamane mburuhke jenenge wong ra sadar kena bius. Iya bener. Mosok nganti ngono kuwi, Prin. Dek Apri aku ngapa? Sepira lumpurku jaluk ngapura ya, Dik. Apa bayangan ki mesti anek malaikat ngono ya. Jaluk ngapura. Ya ngono kok bareng paras ra ngelingi. Nah, nggih to. Ya Ora nggo apa-apa tilik ra tau nggo apa-apa kok wong tokan pesan-pesan. Lah ngene aku wis nggawa roti Roma kelapa nu kok. Lah, Sak blarake, sak bajing-bajinge tak katutke. Kon berakot kowe kuwi. Walah Gusti. Ya Bisa awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Esok awan nganti
biasa. Matur sembah nuwun. Ngedapi-dapi tenan kok. Mimi ini ngapa tok kamu sensi banget. Kenapa sih kamu tuh haus kasih sayang, po? Mboten iki wae ngarani kula kok goyange ra tidak seerotis Mbak Apri. Kula isoh ning ra tekan ati kula. Telek. Enggak boleh berlebihan ngaten niku lho menawi goyang berlebihan niku. Kowe iki gur sumelang. Ngapa? Nek sumelang susumu pindah kelek. Sembarangan tenan. Faktor usia nggih pengaruh. Betul. Ora wani jenengan yo isih enom aja ngaku tuwa. 48 lho. Wis ora usah kesusu tuwa. Umur boleh bertambah tetapi jiwa tetap semangat muda. Nggih, timun kok jaga imbuh mung genep-genep pepanggongan kula. Genep-genep kok semono abote. Ayo genep-genep yo sak wae. Genep-genep kok ngarani. Kula pateni dhewe lho jenengan. Menika wae Pak Haryanto dereng kepareng ngersakaken Lah, lelaga. monggo mbok menawi badhe request. Mbok menawi Pak Haryanto kersa request tetembangan, menapa Pak Haryanto kersa Nyekar sareng nggih Nggih, monggo. monggo. Nggih, Pak, kalau ora nembe sambutan. Monggo, dong gates wi gale padaran monggo, mboten kira-kira hormat Bapak. Monggo, Menawi Pak kersa Haryanto. pinarak mriki monggo. Monggo. Lajeng mangke Pak Lurah Mustofa mangke ya nek Pak Lurah Mustofa kremenane mangke dangdut. Pak Mangke Mustofa ki nek ora tambal ban ora. Mangke pas edisi dangdut kula masuk kamar gantos rok mini Pak mangke. Aja ngaya-ya kok bocahmu inguk-inguk. Tenan ora lho sangurok bareng. Lah nggih mangke menyesuaikan monggo Bapak. Sungkem kula Pak. Atas-atas lho Pak, jam tangan ali-ali. Dompet. Dhisik ati jodohe karo Mas Beni aku moh. Atik kowe kuwi kok. Mboten Pak kula pengen mengejar karir rumiyin. Oh, fokus karir. Nyanyi apa niku? Ampun monggo Pak Haryanto. Musik saged, ngagem gongsa saged Bapak. Niki Mbak apa Mas? Kula Tole. kula mbak. Cobi Pak Dalang. Napa, Pak? Karena saya Nggih. sayang cinta terhadap warga desa Jetis. Jetis Dukun klepu. Desa Klepu. Kula badhe nyumbang lagu Cinta Tak Terpisahkan. Wis selok tenan. Cocok. Cinta tak terpisahkan saking tresnane kalian warga Jetis Klepu. Ya. Pak Haryanto duetipun kalih ingkang asli napa mondo-mondo? Mondo-mondo Iya. sing wis biasa. Nggih Pak. Sing tanpa resiko nggih Pak. Nggih no didemek-demek Nggih ra pangapunten Pak apa-apa. Dalang. Nggih terus pundi? Niku Ibu. Nggih Ibu. Alhamdulillah. Dauti. Matur nuwun. Nggih. Panjenengan tesih dipun dongaaken. Tenggakan. Leres. Tapi kula pesen Pripun? mungkin nek pun sepuh Nggih. istirahat mawon wonten dalem Nggih. Dongane. Leres, siap. Niku jane pun kula Nggih. nikan istirahat, Pak. Nggih Ini dereng kersa. nggih matur nuwun. Nggih, monggo. Nenggani putrane men ayem. Nggih. Ketenggon piye sepuh kowe ya ning Cilayem kok nggih Bu. Angsaripun. Kula lenggah nggih Pak. Iya. Yo Ngecani kok. Oh iya, kowe sing nyuwara aku sing ayu-ayu ngono ya. Nggih kula diwuruki Oh nggih Pak. mboten apa. Siap. Mangga rencang-rencang musik. Musiknya ning endi ta iki? Wonten ngandhap Oh nggih. ngajeng sound system. Sound system. Pemusik iki jane gandeng-gandeng kok ketok peteng dedeti mergo apa ya, Ci? Oh lampu. Iya. Ora pan. Pacet kelire ngedop kok. Senengane kok ngino. Anjing nyebar godhong kawis sabar sak wetawis. Ya Mas Udin ceket-ceket. Nggih. Mangga selak isin lho Mas. Lah iki nek biasane Mas Udin ki ya cek rada engko ya metune dangdut ngerti-ngerti didadak ya. Mboten apa-apa mati. Ya, ya. Nadane B sama dengan cong Mas. Apri kok le. Niku lho Pak sing marake Apri niku marake anu karir yang sudah ku bangun bertahun-tahun kadang sok dihancurkan mriku. Bersama Bapak Haryanto. Ya sedenya kabar. Ugi Nugroho Laras. Adik. Dina kandolane ngati tekane nyulayani janjimu sehidup semati anak ngelati
Rasa sayangmu sudah pergi, tak hiraukan aku lagi. Dino kandolane ngati, tegane nyulayani. Tresna iki kudu mengkelana, kabeh kamar kegahana, cinta jalo ampun tekana, mugi Allah paring kesempatan. Cinta beneran, pasti aku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamati kau sayang. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Asik, goyang ke tipis-tipis Pak Haryanto. Dino kandolane ngati, tegane nyulayani. Janjimu sehidup semati, amona lagi. Rasa sayangmu sudah pergi, tapi rekan aku lagi. Dino kandolane ngati, tegane nyulayani. Terpisahkan walau di akhir Matur nuwun Pak Prilly. Nggih, Padahal nggih terus pundi? buah nadane dhuwur banget glageban aku. Nggih. Dumugi ngoten Pak. Kali nggih olahraga Bapak malahan. Lah nggih leres. Nggih matur nuwun Ibu Bapak sedaya nyuwun pangapunten. Nggih kula menika mboten penyanyi, nek penyanyi itu bayaran. Niki nyanyi mandaki mbayar. Oh lah. Matur nuwun lepatipun nggih. Nggih, Pak sami-sami Ariyanto, matur sembah nuwun. nuwun. Iya lho. Pak Ariyanto mesti ngoten niku lak nggih kula pekewo to, Pak. Aku malah gur sarwa anu, waya ing pambudi lho aku. Ngeten iki nek Pak Lurah lak nggih pekewo. Nggih, matur berkah lumintu. Lho gila diratani Mbak Mimin, Mbak Mbak Uti, Apri, lho. Sibu ya diparingi. Ah, sing kathah Pak butuhe kathah niku. Nggih, wah. Nah niki tesih mahasiswa sing niki. Nah, Mahasiswa. iki didum. Dum sing Nah, ati. nek Pak Dalang mboten sah hartane pun kathah. Nggih. Waduh wis Kandel lho. wis luput. Lah Pak luput. Dalang kagungan bulanan barang kok wisan kok ya. Bulanane Pak Dalang iki jenenge gaji, nek bulananku kak angsurang to. Ala yo ora padha wae. Alah, matur sembah nuwun. Heeh. Pak Ariyanto, Sehat mugi-mugi selalu. berkah barokah. Lumintu ya, Jos. Sesuk kena nggo suntik kabeh ya, Le. Alah. Umume. Nek Iya. Pak iku Daniel. Kok kuda. Niki dilajengke mbok menawi Pak Mustofa badhe nyekar napa mboten? Nggih no, Pak Mustofa kok mboten iki. Pak Lurah iki spesial kudune. Nggih. Paling pinter mangkok to Pak Mustofa. Pak Lurah makeh napa sakniki? Sik Le, ayo. Oh, lah, nanti. Tak kira Pak polisi kan garuk dhewe. Pak Babinsa ki Wes. mang sengaja rawuh ki paring Pak nama. Mustofa monggo katuran minggah Pak panggung. Mustofa. Nggih. Mboten nyawer mboten napa-napa saestu.
Mboten kedah, Pak. Wong acarane jenengan. Acarane jenengan go masyarakat dhewe kok ya nek ra nyawer mesti ya pekewo ya. Aja ngono kuwi. Pak Lurah ki sumbangane oke. Sumbangan ya akeh lah ya ki rama itu. Tomboke wis akeh kok. Mula aku dadi garwa lurah wegah lah nek sedina wong digawe 15 ngono kae ora. Ora wis pikirane tekan ndi. Mas Lurah, Mas Dalu. Mustofa. Diaturi mik. Ha. Nggih, wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, wilujeng dalu Mas Lurah, monggo. Niki badhe napa pun Pripun? enten piyayi kalih. Jane kirang komplit nek kula ijen ngeten iki. Lho, kalih sinten? Pak Taru no. Pak Taru. Nggih kon joget no mosok kula ijen. Lah, Dikempet. Pak. Pak Dikempet Ketua kalih lho. kok niku. Pak Taru kan Pak Ketua. Nggih. Lah, Pak Taru pripun? Kersa mboten ngibing ten mriki? Monggo Pak nek kalih apri kalih atus nek kalih kula swidak. Oh. Peh tuwa kok terus. Lek Pak Dewi ki gawan lurah ya, Lek. Lah apa? Kok esta sarimbitan. Lah ya. Lah. Gambuh rasane. Kencan niku. Lah aku nek jejer Pak Lurah kaya Bu Lurah to. Kaya ngene-ngene kowe. Kok umume mbok Pak Kalpataru sida mboten niki. Taru kok Pak Taru. Iku senane ngimbu-imbu. lagunipun menapa Pak Lurah? Lamunan. Lamunan. Mboten sida tambah ban. Mengko anek dhewe. Wah Pak Dalang, Pak Taru niku mboten minggahi pripun. Lah Mangdukani Pak. wedi resikone. Ah nggih. Padahal pun akike dinggih kabeh sepaton barang niku wau. Pak Taru jenengan pilih munggah panggung napa diambil? Apa kudune bintang tamu ki menarik hati kok ki memang bintang tamu tom-tomen ya. Gila. Mboten kedah nyawer Pak Taru saestu. Niki kersane sae Mbak Princess. Nggih. Ditemani presiden salah satu. Boleh lho, monggo. De Anggun. Ya, Anggun. Nyenengke awak kok le putuh ya Anggun. Tulung agung kok. Nom-nomanmu lak yo ngene iki to Mbak Putih. Mimin. Oh, jaman durung dirusak tukang son kula ya. Bisa ya tau. Wah. Putih ngumpul ngono kuwi. Jojo pegawene Pak Bagong Besole ya. Mbok menawi apa sing kurang 26.000 kae ya. Ya, lamunan. Ya. Nggih, kagem Pamuja Bakti Karsa dukun Siap. Jetis. Selalu kompak, semangat. Ya, Cok. Lamunan. Dadas. Iya sisiramu kang dadi lamunan. Angkat ke meneh yo. Aku ra iso ngono Mbak Apri. Ayo Mas Lurah. Asik asik. Kak Apri. Terima kasih matur sembah nuwun Pak Dalang. Sami-sami Mas Lurah mugi-mugi bisnis Pak Mustofa. rumah makannya laris. Sop ayam Pak Min. Sop ayam Pak Min Nih. luar biasa. Depan pom bensin. Mboten Kota. salim jenengan mau Mbak Apri. Pripun? Mboten salim Pak Lurah. Kula ta? Oh Heeh. sampun. Oh, pun. Pun. Wes, Pun siap. salin tempel. Mula kok meneng bae. Aku ketilap aku. Leno sedelok kok kewira kapitunan Niki aja. anu, melingipun Pak Lurah. Heeh. Pak Taru kasuwun minggah. Lah kersa napa mboten nek mboten ya ampun dipeksa. Monggo Pak Taru. Pak Taru mboten kersa gedek antuk. Pak Taru ki pinter lho Lek piyaine. Apa? Pinter apa? Pinter ngenyang rego. Malam ini kan kalian berdua itu spesial persembahan dari panitia. Oh, Nggih. Iya. Soalnya karena aku kira tau gatruk. Ya niku kok iya. Angel men. Mbok yo nek japer iki ra kebak wong ngoten iki lho. Nanjake pesin. Oh purun weh. Oke. Tepuk tangan kagem Pak Taru monggo. Seneng nambahi Pak Kapak Taru bareng. Ya Pak Taru kok didabang-dabang kaya loro. Monggo Pak Taru. Pak Taru iki ketua Mbak Mimin. Oh lancip. Mau ki meso ngewangi parkir aku lho. Oh, lah saking tresnanipun kalian panjenengan. Pak Taru. Nun. Lah iya akike neh. Pundi to akike pundi?
akike pundi? Wah, lah ngedap-edap. Lho niki sing marai udane terang iki niki. Jenengan nggih pripun? Gayane akeh. Nggih, anu nembang. Saged saestu kula. Lah terus pundi malah kula nderek nek mboten saged nembang. Yo Get. Kan nuwun napa niku Cikalan bersinar. Oh, Klaten bersinar. Wah, iki sing ngersake munggah dhewe, Cok. Ayo. Yo, Klaten bersinar nggih. Oke, niki Oh, lancaran, mares. nggih lenggah mawon kalih donga. Kalih jumeneng mboten apa kok donga kok Pak Taru ki sanes mudin kok donga kene. Awang donga ki apa kudu mudin? Ha iya. Pak Taru ya pinten ta, Pak? 17. Kok yo sok kesupen lah ten KTP ora wonten tanggal lahiripun kok pinjen Ya. kok yo. Pak Taru iki lho. Mboten sapek senyume Pak Taru ki manis lho. Angger senyum karo ditutupi. Pak Taru nyen kuwi mirsani mriki-mriki yo widodari kok. Lah kok. Ala ya pilih sing enom lho nggih Pak Taru nggih kok senengane kok. Umume pri mbok alumnimu Panci ki tok lerengi. Kok le didol murah tenan lho. Pak mbot ampun sajen ki wedi napa gila jane kok. Jijik. Oh, mboten tremor kok. Mangga. Klaten bersinar ya. Sampun. Ya dicepake lho, mergo iki pengrawite mayoritas iki mboyo lali Solo. Nggih, ayo. Ayo nggih. Mulane nek wilayah Klaten iki do hubungane sering karo Bundasik lho doan Didik Mindolas. Kegelut lho kula karo panjenengan lho. Apa-apa. Sok dolan ning Sambi aja. Dolan sok bado ning nggonku. Pripun, Pak? Oh, nggih kula keke langgo, kula keke. Nggih, wah aku ki nek wong ngersake lagu mah diancam aku. Layang napa ta, Pak? Layang gaden. Lho, nek senyum mesti ditutuk. Isin aku ganggu, Pak. Pak Taru. Ora mental pri kok. Oh alah. Yuk, Cak. Rakyate bos sayang tentrem keterahan
Matur nuwun Pak Dalang. Sami-sami Pak Tarun, nggih. Tetep pundi jenengan ki? Pak Tarun bisiki aku. Apa bisik piye ngendika piye no? Sampeyan ki wedok tenan apa ora? Lah ajeng niliki pripun aku yo. Kok ya kono kok ya penyanyi kok ditangletke lho, Pak Pak. sing cetha wedok niku kula kenapa keguguran ngoten kok. Oh, iya. Terus malah piro, Mbak? Ngono. Pak Tarun dan sembarangan Mbak Princess ki kaya. Sampun Pak Tarung. Nggih, matur Mboten nuwun. nembang rumiyin. Betul. Nggih ngersake. Mbak nggih Pak Tarung nggih. Lah. Pak monggo. Kan jumeneng jejer widodari kok malah kaya tertekan ngono. Lah kok kaya arti sidang paripurna. Malah taucet. Ngantek tekanan batin Pak Tarung wis. Muga-muga ora kapok ya. Mugi-mugi mengke mboten tom-tomen nggih, Pak. Oke. Ya saiki dilanjutke Mbak Ratih, Mbak Ratih. Mbak Ratih monggo Mbak Ratih, Mbak Ayo, Ratih. Ti. Mas Ageng, ayo Mas Ageng terhormat. Ya. Mbak Ratih iki barenganmu sekolah ta, Nak? Sak kelas Lah iki. iki pasuryane Mbak Ratih iki kaya piye ya cemlorot nek kowe kaya kemrungsung kemronggo ngono kemburu donya to, Mbak? Aku genthok, Mbak. Yo, spotke, Ca. Jaran teci sing numpang ndara bei sing ngiring para mantri cek-cek dong turut-turut jaranan jarane jaran teci jaranan jarane jaran teci sing numpang ndara bei sing ngiring para mantri cek-cek dong Mbak Ratih. Nggih, dalem. Ya, piye jejer dua orang yang sudah terkenal namanya itu perasaanmu gimana sih, Teh? Ya tetep gemeter, Mas. Gemeter. Gemeter. Ini ora tekan rahim to. Arep dhisiki kancaku sekolah nek ngene iki rak ya wis beda. Dhisik ya tetak to Mbak ku ya tetak. Bocah iku. Ya ora. SMK iki pun nganggo kathok apa nganggo apa? Yo kathok kok ora sok cantik lho. Nganggo kathok kayak plontos. Lah ya karo aku iki nyanyi karo aku brondol ya Mbak. Anu ting jenggit sithik-sithik ngono kae. Nek aku ket lahir wis wedok kok. Wedok kok nek nguyung ngadeg ki po neng. Engko nek lungguh klengsreh. Anu piro nek klengsreh jarike. Oh, jarike. Jarike klengsreh nyapu dalan. Lah, cok kaget aku. Taplek bar lara ki kok malah medeni men ora. Iya. Aku cek kelingan Apri nanti Apri. Ning apa ya ngono tenan? Lah mriku niku Saestu niku mboten Apri, Dek Apri ngoten. Lah wong ngene operasi malah goreng udut klepas-klepus ya diusir dokter wong area bebas rokok malah udut klepas-klepus ya diusir ora menghargai. Pancen arep nyengkake kowe Lah nggih kok. Arep digoleki jol sapa? Arep goleki sapa kowe? Apa? Nek sing ayu akeh nek sing iso nrimo tok apusi terus ya gur aku. Atak ijolke Mas Pengging so tak kon gelungan. Ya nek kemampuane luar biasa tekone iki lho sing ora iso dinetralisir. Track record iki ora iso diperbaiki nek kowe iki. Adab. Lah agar penyanyi cedake penyanyi dibribek kok bagus-bagus so. Wong ya nganggo krepo. Ingatlah sehatmu sebelum datang sakitmu. Ingatlah mudamu sebelum datang tuamu. Nek garek tuyuk-tuyuk kae wong sing kulino selingkuhi mesti tuane medeni. Tenan aku ora meden-medeni kuwi mula elingo tenan aku. Kaki ora nggih. Kaki ora selingkuh kok. Lah ngapa? Dol tinuku kok. Oh, dol tinuku to. Nek ngono aku tumbasen. Ayo diaturke nggih caping gununge mengke Dik Wanda. Nah, sing bawa Dik Wanda caping gunung, niki Mbak Ratih bawa Asmarandana Semarangan. Layange niku mau. Saking Pak Taruh kek dipun waos. Nggih, niki dari Pak Mardiono minta lagu Asmarandana Semarangan. Ya, ayo diaturke. Oh, nggih. Mengke terus dilebetke aja dipleroki. Ya. Oh, Dik Wanda bawa caping gunung. Ya. Pripun Mas kon ngancani sing ngendang aku ki. Kon nyemangati sing ngendang ki kula ten mriki Mas. Kon nyemangati lah bojone prei 40 dina kan. Masani pas. Yo alah.
Basan kowe jejer aji iki lho. Heeh piye? Kaya putune arep ngeterke Mbah Uti Preksa. Jenenge rapopo karo Mbak Anis kan kanca, nek kanca rak ya tak tempili to nek karo kanca ra. Lah ya karo kanca dhewe lah ya ngopo. Lah ngopo takku duit nggo apa kaya aku. Wis artis populer kaya raya nggo apa. Lah ya nek ra tak nggo bayar yoga-yoga ngene iki tak nggo apa. Aja ngaya-ya elinga kewanitaan mungkin bar dioperasi. Le lunggone pernah kerkas. Asmarandana ya. Sinden kok munggah nggo bantal. Jirok lu. Ora melu-melu. Ngapa lho? Astane wae lae lho. Lah waktu didemok kancane kok mah kaing-kaing iki Niatku to. saudaraan ngono lho kok kon malah nyaman banget. Wis karo Mbah Kakung kene malah sing mulih gur garek kerokan Ora karo Pak Deyono kuwi. malah aman. Karo Pak Leyono. Tur malah ora njaluk neka-neka dijak jagongan ngerti subuh wis. Jangan kedong bobore glenyer-glenyer. Monggo Mbak Rate. Nggih Bapak sabar Kang badhe foto kalian kula mangke nggih mengke sesi sakderengipun goro-goro pengen foto karo kok akeh banget ya. Monggo ingkang badhe foto kali Lek Sukimin, monggo. Kok ya jenenge penggemar ya akeh. Lho nek piyai Kakung sing dipilih sing gemati kok sing sabar gemati sayang. Iya to. Nek wong wedok ngentekke sertifikate nggo blangkrah apa. Lah kok kira wong wedok ki rayap kok ngentekke sertifikat. Monggo Nduk Ratih. Kancane bawa galik-galik kok malah wong loro ki nyang-nyangan rego ki ora. Lah piye kae matuk sing endi sing lor kok iki. Aku sharing karo kancaku apa dalam dunia seni iki ana sing do sengit karo aku to Mas. Lah ngapa to? Mbok ya bersaing secara sehat, ngomong kalah nggon swara iso olah beksa. Heeh. Paribasan kalah olah beksa mungkin iso nggon anu ngudi nggon wicara. Lah masalahe kowe ki apa? Lah yo kok do sengit mbek aku, kok aku ki anu ditebak wong pinter ngono lho. Kok nggon weteng kuwi ana gunting, ana silet, ana ngono kuwi lho. Lah yo apa disandet wong. Lah layak no mula anu jeromu isine lak lading silet ngono to. Iya aku do disandet wong. Lah ya layak nek ndokmu gur separo. Ndok siji wae ra kanggo kurban kok. Ndok separo. Kowe mbayangke to, Ti? Oh, kok Mas dibayangke. Aja mbayangke sesuk tak fotoke. Lah ya Dik kaya dhisik Pak dhewe salin bar olahraga kae lho. Masa ya ora maleh. Ya ora. Apri iki malah medeni kok Mas Mbak ketok kok ngono iki. Ngapa? Mlaku rada anu tenan lho Pri dering. Oh, iki lek men ki nggih bar kireng. Walah. Ya jeneng wedok orang perang sabil lho. Ketoke lek ngirit bedane ora resik kok. Lah terus ya kemrungsung ah. Lah kowe bocahe jek keri iki.
Wis ayo nembang. Abraku dhewe iki. Ayo Mbak Ratih aja mbok rungokke kowe ngomah tukul nggonmu. Ayo ta. Tukul sing ora-ora, tukul sing ora-ora. Tukul pikiran sing neka-neka ngono terkontaminasi ngono lho. Aja terkontaminasi iki jek perawan lho Le Mas. Iya. Cek perawan ya niku. Aja terkontak-terkontak nek kleru ayo ta. Ya iku baginya nipo Apri iki sekolah lalu lulus kok ya anu ya iso dadi kondang. Ngopo to Pri kelas loro lunggak ngono. Kelas loro aku metu ya, Ti. Lah aku meteng sik kok, Le. Umume Meteng tahun sih. kula kenal di Apri iki 92 ya. 92. Lahirku. Lahirku 92. Kok kenale 92. Nek kenalmu sanga loro. Oh iya. Wong isih cantik kaya ngono kok ya. Wong melek sabarna rima Ya, diaturke aja dipleroki nggih. Ya, ya Cok, buka saron Mas Agung apa lek ya ana salah siji. Ya, diaturke dados. Ya. Iya. Kapripaten Katimuran Mbaya sing eling Aku budaya diaturke lelagon Asmarandana Semarangan terus aja dipleroki. Ya, Mbak Apri Mimin jangan duduk dulu ya. Satu lagu lagi ya, sing jenengan. Mbak Wanda spotke Mas Agung ngaturke Caping Gunung dibawani dijengglengke sacet. Ya. Yo spote Mas Agung. Alsa
Princess dan Mimin Iya. agak ke sana biar Wanda yang ke sini. Oke lah dalangnya. Nek itu sing ayu, sing ngene kalah. Biasa ngono kuwi gur do menang kapusan casing. Zaman saiki. Kaya kowe iki barang iki ngrusak pasaran Pas. barang. Kowe iki nek yo cek ra trimo. Iki ngono yo. Nek kecantikan iki Mbak Princess wis ora kalah. 11 12. Mbak Princess rungokno. Aku ya ayu di zamannya. Orang Mbak Mimin itu punya aura tersendiri yang tidak dimiliki oleh manusia. Kula kulino prihatin gentur tapane, demen teteki. Ya. Mbak Wanda, Nggih, Pak. sehat ya, dalam. sehat ya. Alhamdulillah sehat, Pak. Pun dipadosi rencang-rencang niki. Sinten to Pak sing madosi? Wah, ayo kabeh. Oh, sedaya. Nggih, sing cocok mawon sing pundi aja. Mun sedaya pun ngangah-angah menika aja. Sing naksir Wanda anu ki ndi ta sing naksir endi? Ketutupan gong. Oh alah. Upama sing nggo pancingan Wanda eksekusine karo aku. Diaturke caping gunung bawani nduk ben dijengglengke. Nggih. Slendro napa pelok? Slendro mawon, Pak. Ya. Dek Wanda iki asli ngendi ta, Nak? Ngawi. Jamine ngendi? Senane. Mantingan po ngendi? Daerah Apa Widodaren ngono lho. Mak tratap aku. Bocah kok ayu. Rada rene Nak sing ben pilah, sing wedok asli karo sing ora ben pilah ya. Ya. Nggih. Tak sepilke fotomu zaman tetak. Sing wedok asli kene nduk, sing wedok asli kene sing lanang kono ben pilah. Ora perlu banyak ngomong. Tak share fotomu zaman kowe diketok. Aku dhisik ora tetak kok ketok gur dikerik kunir kok dhisik. Sing dikerik kunir kae kadase tok. Sing kuwi tetep diketok. Gusti Yusuf. Kate gak ada sing wedok ngumpul kene sing wedok. Ya gleleng kowe ya. Tetep dicekel kertumu kok Princess. Kowe iki ora iso arep piye-piye. Ya, ayo. Adik Wanda. Kaya pring petung kok. Saben bengi nyawa. Ya, Cak. Sing gleleng sapa? Kowe Nak. Apa gluduk? Kaya ngono kok mau sing wedok sing pilah aja. Lah wis bacot kewirangan karo Sukimin. Pekatraan. Ayo tutukne. Rada rene Nak. Lek men mboten jengleng rumiyin nggih. Ora apa-apa. Mungkin jahitane ndak diedel. Mesake aku wis matur karo Pak Lurah. Pak Dedek lagi sakit enggak apa-apa yang penting hadir. Ngono kuwi Pak Lurah. Wong digoleki dokter pribadi kok kowe lek. Heeh to no. Heeh saka pet shop. Pet shop ki nggo kucing karo kirik ki, Pri. Nek wong ki ya dokter menungso. Asine larane Mimin ketoke ngampet omongane Princess. Yo panas banget ngono. Niku ora ning panggung harian nggih ngoten niku ngis-ngis. Wetone kliwon kok niku. Entar demit. Yo terus ya. Yen memajang amung karo Malah nyawang kowe umur lho Pri aku. Kowe iki jane to ngene ngono. Biasane kan Pripun? branding yang kita bangun. Branding yang kita bangun biasanya sing kuta ketahui. sing penyanyi ketahui dan pamirsa di Apri ki alus, kalem, adol swara. Iya. Mimin sing brangasan. Betul. Ning nyatane buktine sing gento pawakan kan iki to. Aku yo kaget kok Mbak Mimin. Ngerti ngoten iki. Yo lagi iki lah aku ngerti iki.
Kan ngertos kon jengleng ngene mbene iki to. Kuwi mergo kowe mbembret. Ora ya kowe iki. Ya sesuk nek aku wis sembuh aku tak sing jengleng genti wakilan sik yen. Aku tak main alus ya. Aku nek ketoprak saiki dadekke carane sing ganas-ganas buta-buta ngono aku ya wegah. Dadi apa? Aku sing anteng wae dadi apa watu aku. Tapi engko men duyoi prajurit-prajurit lho, Jas. Dan oh, bola bali bandeng alah. Apa? Banci gendeng. Ayo tutuke. Lho, golek fanmu. Kowe iki sing iso nyerateni oo Igor kowe. Halo sayang. Oh. Sehat-sehat ya, Oo. Sehat ya? Sehat oke. Alhamdulillah. Alhamdulillah bahagia selalu. Oo. Baik-baik di situ ya. Biar rasanya dicium Mbak Mimin. Penak. Penak kok. Wah, senjata makan tuan. Oh. Kok penak kowe kok. Oh kaya ngono kuwi. Mimin ngopo? Mimin arep ngopo? Min. Lho Min alah. disangoni anu Pak D. Mbak Mimin ikhlas ya Mbak Princess Rasa Jebulane. daduk nyun mimik lho iki tok ae aku yo tuh mimik. Iki segone Mas Pengging. Ning sesuk aja njuk ijol aku lho Min. Mboten. Sing mbok kek iki detkas apa detmu dhewe? Detkas. Kok pindah topik kaya. Wis yo, Wanda, yo Wanda. Kembang wae wetu Aduh. Walah. Sesuk. Ya terus Mas Endo. gunung Wis to, Ji. Kowe iki kok garek ngendang kowe ora ngrasake rasane sing ning jero ki kaya ngopo ki. Lah kahanane jero ki ya senep lho. Nek iso ngomong ke berontak, wis aku diontang-antingke. Wes kok hawane kok diseblak-seblak kan lho, Mas. Apik Mimin to? Lho, apik Mimin. Kok aku lagi sakit besok kalau udah sehat aku mumbul-mumbul tekan gendeng ya. Iya, sehat ya. Oo. Oh, kowe ki anake sapa to? Kowe anake sapa? Halo. Kae sapa jenenge? Kalangku ya lho, catur. Apa iki ngono do tanggap maksudnya ora mesake bocah. Ngono kuwi malati ra sembarangan. Ayo Dik Wanda. Lho anake sapa lho? Anake jenengan iki dikanggep bapak. Iya. Matur nuwun. Tapi saeneke wong tak anggap anak. Rezekeni lho, jenengan iki ditunggoni. Rezekine piye mah ngelongi kas lho kok. Lho mengke idole kata. Ijo kok ngendi ayo ora sing genah-genah to priye. Yo. pacita sarawi Kepunjulan siji ya, Lek. Wong kok ora ndek kesel. Bokok ngantek meret. Ki upama Wanda joget ngono piye ya, Lek? Wah, aku duwe pak dhewe-dhewe. Tipak dhewe kaya kowe nggon jogetan, kowe nggon swara, aku nggon attitude. Adab. Lho, Lek. Adapi tetep tertinggi. Ayo. Mas Pengging iso ngomong lho. Rasa joget aku nyawang wis warek ngono. Nyawang iki apa aku? Dik Wanda iki favorite kanca-kanca iki. Bocah nyenengke nggih disawang lho. Wanita-wanita calon penghuni surga itu cirinya dilihat tidak membosankan. Dalam kondisi diam nampak tersenyum. Tapi ana sing wong ayu disawang mboseni juarai, gembledek ngono kan apa?
mungkin mukanya cantik, Heeh. tapi hatinya penuh kebencian, kedengkian. Iki pengaruh ning aura. Carane ora kudu suntik putih. Nek sing muslim ya salat 5 waktu, air wudu itu mencerahkan, cahayanya bersinar. Oh, lah kowe iki wong wedok kok awane apa raine kok kemepruk ngono to Lek malah. Lah aku mare sing marake salat ku ya 5 waktu sambene iki lho sing marake. Lah kowe salate nganggo ruko apa sarung? Ayo ngisor sarungan dhuwur rukuan. Iya. Ewuh kaya Dek. Sarung motif mawar. Ya, nek Dik Wandari tak anggap adikku dhewe. Mbok kula dianggap adik. Wah, ora nek kowe kan tetep bulik. Kakak. Apa sayang? Mbok aku adik ngono lho. Ojo. Nek adik kan bobok bareng ora apa-apa ya kakak adik. Sembarangan. Ya. Panas udan janjine piye Mas janjine kepiye jangan sama-sama jamet Kur bareng Jiro lu. Parian, ya bertiga tok ae sing parian, Mbak Wanda. Dua sinden, ya ya. Wanda sih uber-uber ikan lele ya. Apa piye karepmu ya, Nduk? tuku lotis Lotes. menyang Solo Terus Solo. warga jetis mugi bagya mulya amin. Elok ya mulya. Apik Ngemu tunane. pitutur donga. Coba anu, sapa sih iki Mbak Mimin? Kula sik mboten apa-apa. Iya coba. Ayo Bu. Apri amis. Wah. Pari Kuwi amis sih lho, iso iki lho. pari anu ketok liserik ngono lah ya. Yo. Terus disunduki. Heeh. Mugi warga jetis kebak ing rejeki. Amin. Nah, rezeki. Rezekine lumintu. Lumintu. Aku. Anak. Ra tekan aku jongkok mesti sing monoton mesti ini kemampuan intelektualmu rendah. Telek min. Kleang. Biasa. Bar mabuk to, Mbak? Yo terus. Kebru anaki. Allah Allah. Sing nonton wayang mugi kathah rezeki. Amin. Melu-melu aku, terinspirasi aku ya, Lho Mbak. sing mirsani kan ora gur maliki warga jetis. Oh, iya. Ana warga liya dusun sing mirsani ngono lho. Oh iya. Yo tutuke. panas udan aling-aling caping tutuke. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu Ya, yo diaturke caping gunung, langsung garap Banda. Jaipongan. Ya. Yo Mas Rangga. Dados. dek jaman berjuang jarak kelingan
Aduh. Sampun menika. Yo, siap terima kasih langsung.